Lho asline ngeten iki. Lah sing angel ngene iki lho. Sing angel iki. Dudu iki sing angel. Mane bolak-balik digambarke to nggih. Alif lam ha. Nah, ngono kae. Tapi aja digambar ora oleh. Kok ditiru kajian tenan. Wis gambarane iku. Tetu mriki niki. Alif lam ha. Mim ha mim dal. Kudu iso kiwa Allah tengen Muhammad. Tengen Allah kiwa Muhammad. Niku insanun karena ning diwe kula jenengan nyebut Allah niku mesti dibarengi Muhammad. Ora mungkin boten. Lah Muhammad e pundi nek kula jenengan Allah. Lah rasane muni Allah iki piye? Mergo Muhammad iku jenenge rasa. Rasa sapa? Rasane Allah. Lah Allah ki metu rasa. Rasane piye? Wah, kula malah bingung. Ya berarti uripmu bingung kuwi. Wong Allah urip kok. Tapi insyaallah mboten. Wis dijamin Quran ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Saged? Bisa dimengerti? Sithik ngas. Wa ma kauni malan sartane anane perkara dzukira kang den sebut apa mah iku adaman ora ana fahuwa maka utawi ma iku hijabun dadi hijab anillahi ta'ala saking Allah ta'ala fa innan nasa karena satemene menungsa iku la yasyaduna ora ningali utawa nyeksen sampan nas inda nadhrihi ing dalam nalikane ningalinin nas lil akwani maring pira-pira makhluk illahia angin akwan wala yusyahiduna lan ora nyekseni utawa ningali sapan nas mukawinaha ing zat kang maujudake akwan. Piye? Meskipun segala sesuatu yang disebutkan tadi murni tidak ada, tapi nyatanya hal itu menjadi hijab kita bagi kepada, bener ya? Lu nek nyawang perkara akeh ilingnya apa laline? Akeh laline, ya berarti kan ngaling-ngaling itu. Bahasa kasar. Gusti Allah ketutupan tempe. Mergo pas nyawang tempe lali Allah mung weruh tempe tok, lali sing gawe deli. Paham? Berarti Gusti Allah ketutupan. Lah supaya tempe ora nutupi Allah, nalikane nyawang tempe ati kudu muni Allah, ati Allah meripat nyawang aja sampai meripate tempe atine yo ruwet niku. Paham ya? Ma'ana hasartane sak temene akwan iku la wujuda ora ana wujud iku maujud, kan? Laha kedue akwan. Kenapa lah ini? Meskipun dadi hijab ngoten niku. Karena kebanyakan manusia akeh-akeh wong niku ora gelem nyekseni, ngoten lho. Sing gawe rata-rata mung nyekseni gaweane. Mung nyawang makhluk ora gelem nyawang kholik. Nggih mboten saged Gus muter-muter jagat nggih sing disawang akuan tok. Sing disawang nggih mung donya tok. Lah nggih makane mata jaba kanggo nyawang dunya, mata ati kanggo nyawang sing gawe kudune ngono baru imbang. Fit dunya hasanah penggaweane rampung, fil akhirati hasanah dikira ora ucul. Paham nggih? Wal wujudu utawi wujud iku innama huwa angin pestine utawi wujud iku lahu kedue Allah Subhanahu wa taala. Lah iya. Asli sing wujudku mung dhewe Allah. Balik neh menungsa bengen ora anak niki ngumpet ning zate Allah bertajalli ngaton dadi menungsa, akhirnya gantian Gusti Allah ngumpet ning jerone menungsa. Mangkane nek pengen ketemu Gusti Allah goletana sak jerone uripe kula jenengan. Allah musik sak jerone ati, Allah mubah sak jerone
rasa. Nggih, Allah jumeneng ana sakjerone telenge ati kula. Telenge ati ndi? Iki dhuwur. Teleng iku medun. Golek ana, ketemu. Napa njenengan nggih ngoten? Iku mah urusane kula. Kula ya belajar fafirru ilallah. Balik neh pangeran panjenengan dandosi kula niki lahir batin sarana mana sae kang suci. Wis paham ya? Fahadha maka utawi kilaya syaduna iku mimma setengah saking perkara yukudoh yakti ngene bener kang nekaake minu saking ma apa al ujbu sifat heran ya kuwi iki gara-gara kuwi mari heran wong ora ana kok nutupi ngono. Summa dzakara nuri nutur sapa musannif adillatane ing pira-pira dalil tadullu kang nuduhake apa adillah ala nau ing atase sak temene kelakuan iku layam bagi ora sayukja apa ayah yuhtajaba yen to den gawe aling-aling apa bidil kal akwani mengkono-mengkono makhluk wanal ihtijaba lan sak temene kalingan dia kelawan akwan iku innama huwa angin pestine ihtijab iku lil awami kedue wong awam. Lah kula jan pengen dadi wong awam apa pengen dadi wong khos? Nek wong awam ya ketutupan. Wis nyawang gelas ya gelas. Tasbih ya tasbih. Dadi atine babar blas. Ra nyebut Allah, ra eling Allah, ra zikir Allah, ra krasa Allah. Wong awam kok. Lah kok pengen wong awam apa wong khos? Nek pengen dadi wong khos, mripate nyawang tasbih, atine nyawang sak teruse. Bisa ngerti? Semoga berkah. Lah keheranannya bagaimana? Niki besok iklan dhisik. Kaifa yutasawwaru ayyah jubal syai'un wa huwa alladzi azhara kulla syai'. Bagaimana mungkin Allah tertutup sesuatu sementara Allah itu sing nyatonaken, sing mujudna, sing nampakna segala sesuatu sing maune ora ana dadi ana. Kok bisa-bisane Gusti Allah kaling-kalingan karo perkara padahal Gusti Allah sing ngatonke perkara kuwi mau. Paham? Mone ora ana kopi, kok dadi ana kopi? Iku sing anake Allah. Ngono iku nek ahli hakikat. Kok bisa-bisane Allah ketutupan perkara padahal Gusti Allah iku sing mujudke sekabehane ora pengen kaling-kalingan Allah makrifat uripe ati. Lah atine ana pira? Ana pitu jamiul wani jamiul badan dadi seksi terima dadi mau wani terima dadi se kapurku niki apa iki kapur iki apa iki nah iki apa iki enggak nalikane kula muni kada kapurku sing ning cangkem apa iki? Nah, sing digepeki. Paham? Lah nek Allah apa iku Allah? Dudu. Wis kan? Niki diarani napa dadi? Diarani. Sing ngarani siapa? Cangkem. Sing gawe sing dadekna. Aku gawe ngene tak arani kapur. Aku gawe wujud tak arani menungsa. Lah menungsa Allah terus wujud. Oh kuwi tak arani wani. Balene sing wujud menungsa apa Allah? Allah ya. Allah. Tenan jenengmu sapa, Kang? Nah. Wes arti ketemu. Paham? Paham? Apa jangan kayak konon Gus? Niku urusane ku. Sing penting kula ngrasake nglakon urip iki uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa tanda yen iman. Jelas tuh?
sabar narima najan pasan kabeh tinakdir saking pancen kabeh ku sing paling enak pas. Nggih. Tuku klambi regane larang, kegedean, dinggo enggak? Ora. Topong iku lho ukurane 6, tuku sing ukuran 12, dimakai enggak? Enggak. Dadi nek kula njen iki ukurane dikir 200 bae. Aja 2000. Engko sing 1800 karena dibarengi rada nyewot. Cih suwi pisan dikir 2000 kaya kene bae. Nah, wis karena toponge ukurane. Nah, ngono wis paham nggih? Wis sing penting pas. Angger pas iki pantes penak. Pas butuh. Sekian randi duit sing penting pas butuh. Sewise butuhe cukup entok ya ora apa-apa, sesuk goletin pas butuh. Ana maning. Mangane ngelmune entokna. Lamun entok. Lah sing apa orang mari ora anak-anak durung entok. Wah, ngel temen gelatine, masih nyimpen. Tesih Gusti aku sing marai. Sirane masih nyimpen, makanya ora anak-anak. Paham nggih? Semoga berkah. Wis terakhir. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal muslimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal muslimin, walaysa narju siwak, fadrik ilahi darak, qabla al-fana wal halak, ya dunya wa din, ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal muslimin, Rabbi inna syakirin wa tawaffana muslimin, nub'ath minal aminin, fi zumrati sabiqin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal muslimin, bijahi Dhahar Rasul,
لنا بالقبول وهب لنا كل سول ربي استجيب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب وكشف لكل الكروب وكفي أذى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واحتم بأحسن ختام إذا أدنى الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين يا أرحم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.